Selamat siang, kembali lagi bersama Lek Dwi. Masak sederhana di dapur nih guys. Sayur bening lagi guys. Biasanya goreng tempe, sayur bening, sambel. Itulah makanan yang paling murah karena tidak punya duit. Mau aja kalau nggak punya duit. Jadi cuma itu aja, goreng tempe, sambel, ikan asin, ya udah. Sayurnya daun bening, daun ubi jalar, pepaya, karena yang ada di kebun di situ. Kebun itu nek sayurnya oke mak. Pengen kau salah belanja sayur loh mak sini, ya dah. Iya jane. Makanya kudu bayam-bayam kayak kudu tiga awu-awu no kena anu. Asin nek anu nek ngliwat yo kayu apik ya. Tuku anu ki lho. Ya lambe tok. Iya kok ning nggon anu ku nek dhewe mongane nek dhewe tuku nggo mobil langsung tuku anu. Awune kuwi kena njabukno lho mak. Cilik ngono lho. Ya ya. Awune kuwi lho apik banget njabuk ana apa kae pohong ae apik ngono kok njabuk awu mak. Ora tuku abu awe apik. Bos, kamu di situ tak bos? Rumput-rumput sing anu njabuk ya apik mak. Bakar. Iya. Kayu apa sing garing-garing ini biakar njabuk ya sih ternyata. Jadi kalau di sini di kampung itu kita tani pupuknya ini pupuk kompos guys. Jadi pupuk bikinan sendiri, nggak beli dari toko Nek gitu. wong Kalimantan ki kok anu ya, Pak? Apa? Wit apa? Tai gaji ta? Ora wit sawit, kok iso ya, Pak? Heeh. Tiga bosok sik tapi. Oh, ini kadang yo nek gak ge bosok terus Nah daun-daun kuwi nek dicacah, tiga bosok kan njabuk apik mayang. Daun apa wae lho. iya, Ning sing eleki daun pring tok kuwi. kok iso ya? Daun bambu iki babuk elek ra dibakar sik. Nek daun bambu dibakar sik kudu. Jangan lonceng meneh. Terus Moli. di lho nek Assalamualaikum. Ya bagus nih. Laku. Ya. Goreng. Tepung. Dengi engko ndase wis nek mau lho aku. Seneng. Madang tak oke lemu. Moli ini nganggo ikan asin ini rane ya. Kok jangan coba di tok. Anjing aja makanya harus pakai telur, pakai ikan, airan. Tempe goreng ya doyan. Doyan. Tempe goreng. Pokoknya nek enak sithikne gak. Kali ini nek orang mungkin lo nyatanya sego keruan Mejikom to, Pak. Heeh, entek. Pakai Bandung karo ngontelek Bandung lho. Entek. Lah ya. Sak umur iki. Nek anak asin nek anune gak tangan ya. Kamu mau tak, Mak? Ije teman karo lho. Jadi mana kamu? Tapi dane po ije. Aku entek. Yo sak nggo ani ije ya. Engko tak godhog. Lho angke gas entekno yo.
saking kok ceret sisan, Pak. Ya. Ya, tutup apa tutup rapat ini iki sih. Apa? Anu apa? Lah wong seren entekku ame godhog ngono, serku. Iki gak tutup panas, gak dirapat. Tapi tibake kopinya nih, Mak. Gawe digodhog iki bae. Hemoli. KFI. Godhog tibake. Iki arep nyanti to ya anjing. Moli. Ngono wae, menang. Oh, no. Oh, hello. Kamu udah sekarang ku ya. Hello. Ini mana apa? Mana, Pak? Mbok krikel ya. Wiji kok kok gas. Kok gas ya lho? Lho, mau ini. gua. Ayo, gua. Di pama-pama tok yo Pak ning kan. Ya nek pas mangan kuwi jane nokot. Ya ya. Alah. Tapi. Mbah. Heeh lho. Micin lho. Nek garam kok banyu laut. Iya, moto sing tetes tebu ireng warna ireng kae lho. Gak ngerti aku menang. Heeh, ning nggon YouTube kok. Baru ku to diproses pabrik gede, memang pabrik gede, pabrik tebu. Dia tetes ireng kae lho. Bapak itu kalau ngeloncong ngono di ini mau dipanggil. Bisa nek war kan. Nek bar kok kebono seger banget aku mangan jene. Ku kayak isa udah. Apa kuwi? Bayem. Ya, Ki, jangan loncong itu kan. Entek oke. Apa? Demok Allah kok. Anu ngono. Ya iki senengane kan kayak bayi wakan iki kak. Soalnya Jakarta ka wis Yo buah iki tenan ora doyan tenan bocah. cilikane mangane ngono ya. Aku dhisik cilikane mangane tiwul malah. Cilik aku. Seger mana ya, Pak? Heeh. Wis mateng cemplungnya wae. Iya, Pak. Jora anu ya lodong, anu. Remukno ya kok. Remuk entas. Kok tak mata. Nenek bodoh. Jamu mete nang ajene ya. Nek jamu mete ngono dhewe wis enek sih. Ora usum yo wis. Ora wete bareng ngono dhewe wis enek. Jamu mete suman. Diketok dhewe satu ngono ngene ya jamu. Lah iya. Wong ngecon ndek emping kae. Heeh, diketok kabeh iso ya. Andur mburi ana jene ya. Ngisor kono kae lho ndek sawah ae. Nganduri. Heeh. Ning kek enek wit iki gak urip ae. Gak isi. Kurang panas kali Pak wit iki ngene. Ki ngendi enek? Ngisor dhewe ndek pring sawah ngisor. Walah sing mangklung rono kuwi to. Heeh.
Ning gak uwo. Lho wong kadene mungkin musiman kok. Wong jamu mete iki nek ranggon sing lega panas ngono gak gelem isi. Andek wit-wit gak gelem ya. Megak piye? Nerak ngon lega ngono lho. Andek wit-wit mone pengen ngono gak gelem ya. Ora uwo. Kok ngono sing panas lega ngono. Dhisik gone mbae Wonogiri ae biya kan dhisik. Kanyane jangan ini lho. Dia tumben kali. Ora nek ngono kuwi ogah. Ngono. Tenang ya kalau kon jane murah. Bandeng nih. Saya memori, telah memori. Ah, rine barang emoli entek. Aku nek anu kayak kilo ya Pak, kering sik. Saikmu enak gerehano, berapa cilik lho? Biasa. Heeh. Kak seneng aku ora mis dong. Sing utang. Ya kae sing elek kae. Oh iya. Heeh. Mangane loro mangane sing apik sing elek. Nang arek nek wong Jakarta. Kan cuwek iki. Yang mau lima bukan orang timur aku moro ini tipe boleh kan bukan hingga ayah mau selipangan gini loh mantap mantap apa malu Mbak rasane moro. se Langsung turu deh. Mampu gerah ya muter ae. ayo Aku heran ku ora diwaret lho dari ngene iki. oh iya kalian tuh ada yang gila Kumpulke ngetu HP enakno. Nek tambah 1 juta entek. Saudara bilang minggu ini orang dengan mantu di sana. Itu orang beli di rumah, topong. Supaya kita harus bersih deh. Atus, tidak habis sektor. Kuwi nggon TP piro tok mak iki? Romen, Ra tak piro TP-ne? oke. Masa? Berbanding nyambil. Aku arep ngarep kapan ya? Arep belajar GTP iki lho. Oh, mak itu sih kita. Heeh. Belajar GTP. Ya di ubah resik wopiok. Banyune? Entek banyu akeh berarti. Oh, kudu resik nek gak resik gak anu. Banyu kalen ku apa? Oh, kok tempe kali. Kalen kono tanam kan Gafan malah si aku ku sapa? Oh, banyu mbes kuwi kok.
Wetan kuwi lho. Iki kok banyu kalen antelek kuwi. Iya. Mana ada. Jadi kopi yang ndang mbel kono no. Banyu lor kono, Mak. Endi ae? Sendang blekek lho, Mak ya. Banyune ra moncor gede biat. Lor ora lho. Banyune jes yang. Wong ae wong andandeke penak banget nyelang-nyelang ae. Heeh. Sendang blekeknya apa enek sing anu? Sendang lor kan lho, nganti ya. Bejen netane bejene lho. Oh alah, buahnya. Lah ya. Dia malah gak disedot to, Pak. Dia malah wong atus ngono kabeh. Enak sih. Oke enak ya sedot ya. Gak enak. Makane wong iki anu do di gorono iki. Kayak sampean didetno tuku tanah lore kae jos banget ya. Ya. Ora sak omah tok ngono lho lore pas ya. Ini dijual di sana agak biasa. Kena biyen nanti sendang banyu-banyu ngono. Asli banyu nomor 3. Ngero kupu mlayu ngono ae ducet tak. Pat. Nek wong moro iki ngono paling. Ya mantu matane. Ora iso lali lho mantu apa. Jaga sing doman. Aku turu dijogo aku pantu. Tapi jengkele nek apa ono ndak gojek lho. Darat-darat sik kuwi kemulku kok. Oh. Ambilin di ini ya, Cik. Ambilin di ini ya. Ya, oke. Itu mah. Terjatuh. Pipinya tak cek. Tuh. Lo nggak sendiri sepatu ini. Apa? Itu. 200. 200. Pirang tahun ngono lho. Enggak, dia jangan ngomong aja itu saya kenal. Bener yang masih kita. Wis opo? Itu anu tumpah Pak, kopi nih. Ini kan bawa-bawa kowe. Kayak musim-musim apa? Kesel lah. Kurang. Tolong. Nah, Joro kalau isi tuku sarapan ki apalnya sampean. Baik cek dah sekolah. Masa? Mau bojong ya, Pak ya? Kae. Jadi mau bojong. Dhisik kae ngono. Nek kae tau ngerti bogol. Sah. Wes somo. Ya barang logak bareng bisa. Apa lo ora apa? Cek tete yo. Mau Bogor cek lah wedok. Cianjur apa Bogor ya? Mbak, iya ta. Aku gosong ora boleh.
Yang duduk-duduk sosis Hah? Ngendi to? Sebelah-sebelah Online. Belum omah kuwi. Iya jane. Kayak minta wis sinetron sih. Ya nek nggone rame. Ngene mbuke ajene. Yang gua masuk saingan karo Mita. Nek kebenetan. Heh?